kita pirsani Sri Kandi kembar cacahing wonten 6 wonten dalu punika sesarengan kalian jaranan Condro Kusumo. Sumangga. Yo, awas, yo, woi, hey. Yo. Iya, diberitahukan telah ditemukan sebuah KTP dengan nama dan juga dompetnya Mas Ayub Agung Nasution dari Blitar. Sekali lagi telah ditemukan sebuah KTP dan juga dompet Mas Ayub Agung Nasution dari Blitar dengan jenis kelamin laki-laki. Mohon bisa diambil. Ada, sudah.
Oke, memilih Pak Ibu Pak Bambang badhe ngaturaken tetembangan napa lagune niki saged dipun aturke. Oke, lagune dangdut apa kula rantos Mbak Bambang nggih, Mbak Lurah. Damel dokumentasi, Mbak. Lagune dangdut mboten napa-napa. Jos damel dokumentasi sesarengan kalian Sri Kandi Condro Kusumo. Ayo. Jos. Putra putri nih jalangan Langgeng Condro Kusumo, monggo. Oke, minta lagu apa Mas Ondra nih Pak Lurah? Jos. Oke, kalian request Balura monggo niki tipe tenggo kanca musisi. Ayo. Lagune napa Mbah Lurah ngono ta Le? Nah. Nggih judule kula rantau. Ayo padha nonton jaranan campur sari joget lan gendinge datanan boseni yen to lagi nonton jaranan ojo lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati saya mantuk jogete mantuk mula padha kapranan sing lagi nonton jaranan goyang bokonge aduh penake kae senggake goyang sithik jos. Ayo sambil lenggan-lenggut lo Mas Momo, konco-konco YouTuber Mas Madya. Ayo. Ayo padha nonton jaranan campur sari joget lan gendinge datanan boseni yen to lagi nonton jaranan aja lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati saya mantuk jogete mantuk mula padha kapranan sing lagi nonton jaranan goyang bokonge aduh
gae goyang sithik. Jos. Yo. Yo. Ya. Yuk. Katuran wilujeng dalu Mas Kris saking Kali Jawir matur nuwun rawuhipun.
Jos. Ya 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 ya. Ya. Chandra Kusuma. Yo. Awas. Ya. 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 Yeah. Yo. Yo. Yeah. Yeah. Ai. Ai. Yo. Yo. Ya. Oh. Pas. Pas. Mesem cahayu. Wah, Jos. Jos. Yo. Ayo Pak Chandra. Wah. Wah. Yo. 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 Aja ngantuk Mas Momo ya. Aku ora ngantuk. Wah. Yo. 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 Hey. Ya. Yo. Awas. Yo. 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 Wah. Ya. Dadak. Ayo asak-asak. Ya dirok yo. Dirok yo. Ya. Ya. Mayang ayo yang. Yo. Chandra Kusuma. Ya. Monggo Pak Lurah kula aturi. Ayo Mas. Dateng panggung. Ya monggo Pak Lurah. Pak Lurah Mas Chandra. Nggih. Nggih. Monggo Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Iki panjenengan saking Mas Chandra damel dokumentasi. Niki mangke saged request kalian aku Mas musisi. Lagune napa? Monggo Pak Lurah kalih Pak Mudin pun kondur. Ya didampingi Pak Mudin pun langsung. Pak Mudin. Monggo Pak, Bapak. Monggo sedaya bapak-bapak ya Pak Gus. Dan juga panitia yang ada di depan ini pengen joget tengah ajeng panggung, Mas. Nggih, monggo Pak. Ini mumpung dereng bubar, nggih. Permintaan dari panitia BABN malam hari ini buat dokumentasi. Monggo Pak Lurah. Wah. Ngoten lho. Request napa niki tembange? Dan aku demen Mas Chandra. Pak Lurah ketisuk mang sampai saya ini loh. Bu Lurah ditinggal tak omongi. Lah ngoten to nggih Pak Lurah. Wah, tunggu Mak. Mak, lah nggih ketisuk. Bengak-bengok ngene iki. Monggo Pak. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu, Mbak. Nggih. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Yo. Sama. Sama. Yo mesti
Kusumo. Yo. Mampu mangsa kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati Yo. Sip. ini Mantap. hanya ada kamu. Asoy. Dua age. Jadi banding-banding nih lah. Wong tak jadi apa enggak. Ah, hey, yo, ah. Terima kasih. Yeah. Yo. Ah. Tos. Yo. Ah hey. Ah hey. Yeah. Yeah. Oh lah. Oh oh. Ah ho. Ah iya. Tos. Langkah, goyang titik, tinggal titik. Lo. Lo. Ya, goyang titik, tinggal titik. Lo. Ya, goyang titik, tinggal titik. Hop.